Rasane ketemu dokter sampai tela-telo aku. Tadi sepuntene radi randat niki wau. Nggih. Nggih. Alhamdulillah sampun dalu mboten nggih. Wilujeng dalu Mas Yudo. Sik digenano sik lho, Dik. Nyapa, Pak? Iki sing ditanggak. Iki apa lagi jane? Apa nih, Pak? Ngangeng iki apa? Siki sing ditanggap ndoro bayi aku lho ki. Ya ndoro bayi aku medun lho aku. Ya tak tekokne ya. Ngomong ngono lho. Niki sing ditangkap ya Robin apa piye? PY. Oh, alah kuwi piye. Ya wis aku munggah. Nah kelak jenengan matur Ndorobai Pak Yudo mandap. Oh. Ada masalah aku nang ndoro bayi gak tau melok syuting lho. Sebab gak dikontrak karo Sarimi ngoten. Ora masalahnya mbiyen ngerti. Pripun? Ngerti ono ndoro bayi. Oh, ngertine Mase ning Ndorobai nggih. Dijelasne lho Dik wong nanggap ben roh lho. Kok tak jelasne Pak Don itu apa kabeh-kabeh tak telepon, lak nanggap piye Pak Yudo enek, lak nanggap Ndorobai Pak Yudo mboten wonten. Nah, Berarti bengi iki nanggap PY. PY mania. Wis. Mulane Sah ya. kula niku- Wis ora kena nesu. Oh, mboten. Mboten nesu. Nggih, Sebab wong ki ben ngerti ngoten lho kan. Nggih, nggih matur nuwun alhamdulillah Mas Percil. Nggih teng daleme Bapak sinten niki? Bapak Agus Wahyudi. Bapak Agus biyen niki niku ta? Ah nika sing mriko. Lagi niku ta? Nggih. Kapal kula. setahun rene Nanti apa? lewat mriki. Genah ya kayak nisan iki lho Pak Rono lho kuwi lho. Lah kok apal nek durung Ya, tau rene. ora tapi kan dalane ning kene iki Bapak Agus. Bapak Agus dalu punika dalam rangka negori wit nangka. Heeh. Itu dalam rangka wong iki. Lah iki lho ngantek kaya ngono lho rupane Wong ngantek. genah enek dekorasi gedene sakmono kae mesti genah lek iki sunatan. Ngawur ae, gak mesti. Lah nyapa? Biasane dekorasi gede kan nggonku malah wong kepaten. Lah nggonmu dekorasi gede wong kepaten jane wong ngawi apa sugih-sugih? Ora ngono maksudnya pas sing mati terah anu kerjane dadi rias dekor ngono lho. Oh, berarti lak mati dadi rias dekor, matine nggawe rias dekor. Lah kuwi lak tukang jalanan mati nggawa diringi jalanan lho. Akile tungklik ngono apa piye kok sampean ki enek-enek ae. Desa kene hebat lho, Dik. Warga desa kene iki gak enek sing mangan sego. Lah kok iso? Jagung kabeh. Lah kok apa? Betet iki. Apa pas betek ngono iki jenenge desa lho, Pak. Lah kan Nek ya jenenge tetep- desa iki ora mungkin. Kan apa-apa nek jenenge desa iki kan asma kinarya Japa to, Dik. Berarti lak ngono berarti ning kene iki ya enek. Desa Apa? sing mangkring kabeh ngono ya enek. Desa apa? Lah semampir. Ini mangkring kabeh terus oh ya enek. Lah enek desa kene sing mangan suket. Lah apa? Kawedusan. Kok iso diomong. Lah apa nek nganjuk desa Apa? ora tau ngelak. Apa Lu ceret lho. Ora tau ngelak kuwi Nganjuk. desane koyo Mas. Nganjuk. Iya. Lah enek Sidoarjo. Endi? Desa sing gawe ning guyu. Apa enek? Krian. Keri. Wah krian ngene ya. Aneh-aneh desa sing wae wong lanang Surabaya lak rada ada. Apa? Manukan. Ora enek. Iya, iya. Desa tempean ora enek ngono. Heeh. Kok rumangsaku ki Bapak Agus. Enek sing ning kali gak teles. Apa? Mlaku ning kali gak teles enek. Kok iso? Wong kali dawir. Kali dawir iki lak Tulungagung. Tulungagung. Wah, Oh, iya jane. kan. Ah tapi desa iki mau teges lho, Pak. Mawa teges contohnya kaya ning daerah Kedir. Iki kan Giri. oh, tau gawe sloloten lho. Manganmu ra penak. Mesti nggih Kediri ya Kediri, ora usah Kedir tok. Ora entuk anu ya. Lah ya ora oleh no di Kediri, penggal Kedir ya ngono Kediri ya. Iya. Ora ngerti. Niki hajate manten nggih, Bas. Inggih, Bapak Agus. Dadi manten melih. Ah, malah dadi mantu. Lah nggih. Lah pripun to Bapak? Kagungan kersa mantu. Nggih. Putri Cala, Putri Perdana, Mbak Cala. Ingkang neningkan kalian Mas Hindra Mawan Ari Dainata saking Malang, Mas. Wo Malang. Nggih. Genah. Pak. Cala Putri Perdana lho, perdananmu apa nek aku M3. Aku simpati aku. Maksudnya Putri Perdana itu putri yang pertama dilahirkan. Oh nek pertama Perdana. ora roh. Oh, Perdana niku Roh Putri iki lho Perdana. Dek ingkung kok gawe wedi. Terus apa? Kuwi wae wayang iki Wayang. Ya cok cengelmu kae. Iki khusus iki khusus nggih campur sari. Awake mesti ya ora entuk nek Ora. ra ketang pupu-pupu Ora apa cakar. oleh. Iki khusus ngene iki nggih campur sari. Sebab Modele maneh kulupe ngawe-ngawe nemane. ora ning ngono ora tak pikir ra kuwi Pak Do. Wong Apaan? enek nyambut gawe ning kene kok ditungi brutu ning kene ya. Akhirnya terus ngeleh terus. Pertanda lho, Dik. Pertanda apa? Lah saiki nek manten awakmu biasane nuturi manten. Lah iki wis ning ngarep rasa ado-ado to nuturi manten. Ya iyalah kuwi enek no Yan, kuwi enek kulup, enek panggang. Terus enek buceng enek. Tumpeng. Iki saged damel nuturi manten boleh mbok niki mbok pilih. Terus pundi sepi diwedarke. Aja kelincipen wae, aja kelincipen lho. iki Kenapa iki Pak? Lha iki tenan lho iki Pak. Lha iki kok mangene komplek Pak iki Pak. Lho iki lho.
buceng. Heeh. Buceng tumpeng panggang Panggang, kulup. Kok iso kena nggo nuturi manten nek jenenge ke wong lambe kelinci peni ya kaya kowe lho Decil. Tak idoni lho engko malah nuwi nek wong ngomong kok rumangsaku. Ora kena nek jeneng buceng ya nggo kenduren, nggo bancaan, nggo slametan, nggo nuturi manten ora kena angel men Iki kena kandhane. iki. Nuturi manten ya muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Iki nuturi manten. Wis dituturi kiai mesti ngono. Lah kok iso bancaan nek nuturi Iki manten? Jawa, Pak. Buceng. Buceng artinya Buceng iki lak mlebu kudu sing kenceng, Mas. lah iki lho aku gak seneng tenan aku gak seneng aku ngono kuwi. Tanganmu mari bathok apa tak merengi-merengi. Bar ingkop. Ya, krik tenan aku. Sing salah kowe kuwi lho. Nek ngomongmu bener jane ya gak tanu. Piye enak ora? Kurang micit to, Masa ta, Dik? Ya. Kuwi lho. Oh iya kasinen sithik. Buceng iki tegese lak mlebu Kok dibaleni nah, kok dibaleni nah. Aku ora seneng. tangan mari mangan ingkok nyekel kok jangkrik kancane dibung semut. Lho tapi kata-katamu ki lho, Mas marai aku harga diriku jatuh gara-gara kata-katamu kuwi mlebu sing kenceng rumangsamu nek lemes ya kaya wong ngecat. Lho ora ning ngono maksude mlebu sing kenceng ki tegese niate, Bos. Niat manten lanang karo manten wedoke dinati sing kenceng tenan. Sebab jenenge urip bebrayan kuwi sepisan kanggo selawase. Rungokno manten lanang karo manten wedok. Dadi Apane? Oh, anu sing arep kon ngadeg. Walik, Pak. Walik, Pak. Sing mburi kon nggo, sing ngarep kon. Aduh, sing ngarep kon lungguh, sing mburi kon ngadeg. Lah sing guri dhewe kon mulih. Lho. Lah lak mburi dhewe mulai ya lung wayangi dibar. Maksudnya mlebu sing kenceng iki Mlebu sing kenceng iki tegese niate manten lanang karo manten wedok sing kenceng niate urip bebrayan ki sepisan kanggo selawase rungokno manten lanang karo manten wedok. ora oleh. Pegatan Cukup sepisan. kanggo selawase. Lah kowe ping pira? Aku pindho aku. Alah. Aku pindho aku. Kowe ki ora kena nggo contoh Ya, iki kok patuladan jajal lho Pak. pindho pamer nih bangku. Lah awakmu Tutur-tutur karo awakmu wong piro? pindho. Awakmu piro? Aku ya jelas ping 3 ta, Dik. Oh iya tau, kuwi malah dhuwur. Sunah Rasul kudu ganjil. Ya siji ya ganjil koyo rumangsamu. Sangke kowe kemalan koyo rumangsamu. Sing siji meninggal, Dik. Ora roh. Lah nyapa urip kok mbok pateni lho. Lara. apa? Wis nek petang sasi gandang mati-mati akhirnya tak tekek. Omongan terakhir. Wong ki lho buceng. Buceng niku wae bos. Nggih. Tumpeng. Manten lanang lak metu kudu sing mempeng. Lah iki lho. Gak seneng aku. Dadi tau terus tas. Kuwi apa? Maksudmu tas metu sing mempengi rumangsa. Nyambut. Ora ya capek. Pegel Dik diboyok. Ora mesti mlakune kudu sing mempeng ki nyambut gawene. Manten lanang kudu sing mempeng lak nyambut gawe. Sebab urip ora mung sepisan, urip ora mung mampir ngombe, urip ki selawase. Dadi manten wedok iki lho. Urip mampir ngombe ya malah mendem kabeh to Dik wong sak donya. Wah. Maksudnya ki urip ki mung sedelono lho, Pak. Urip sedelo ki ayo digeseng. Suwi ya. Lah kok iso ngomong suwi? Aku enek urip enek setengah jam kok. Maksudnya urip ning donya lho, ora urip sing ngene iki. Maksudnya alah ibarate urip ora mampir ngombe. Dadi manten lanang ki lak metu kudu sing mempeng ki tenanan lak nyambut gawe. Ora urip dhewe terus ngragati anake wong, ngopeni anake wong. Ya. Kuwi lho, Pak. Buceng, tumpeng, Panggang manten lanang karo manten wedok lak wis numpang ndang dipenggang. percil kalau gak seneng aku bolak-balik omongannya saru rusuh omongan iki saru. Banyak anak-anak kecil kok iso numpang dibengkangi lha jengking ora oleh. Kowe omong apa to? Gak seneng aku omongan. Ora seneng apa kowe malah bladrah omonganmu ae. Lah apa kenapa kok numpang barang lho? Lah iya to lak numpang. Konotasinya Dik. Wong nek numpang iki ya ampun horor 17 tahun ke atas wi. Ora. Gak seneng aku ngono kuwi ya ampun percil wis hop. Aja mbok terus nih. Hop, ra bareng. Hop. Kowe malah kok anak cilik satu suarane. Kok gagu. Gak seneng aku nek ngene. Bangsane kalimat-kalimat horor nek cah cilik kok iso numpang dibengke hop. Hus. Meneng kok tak cumet rokok lambemu lho kemalan. Saru. Oh, sapa sing ngomong saru tak tutukane lambene. Lah numpang dibengkangi apa maksudnya apa? Numpang dibengkangi aja melok maratuwa terus. Lah lek urip umpamane rabi terus melok maratuwa terus. Ya bosok maratuwane Pak Do. Dibengkangi urip dhewe mandiri.
Iso gawe omah dhewe. Omah dhewe aja melok marotua terus marotua dileki setahun rong tahun gak apa-apa. Apane lak mantene ra nyambut gawe. Telung dina Telung dina ra apa-apa, seminggu ra apa-apa lak. manten lanang kok turune tangine awan ngono piye Ya carane yo gampang. Kula manten lanang tangine awan bocah ra nyambut gawe males. Langsung celuk sing anake. Umpamane anake Sing sama wedok. jenenge sing wedok. Chandra. Cala Putri Perdana. Putri. Salah. Salah utawa cala anake. Salah. Cala langsung ae. Bagus teluk. Bagus kalau. Nah, cala. Pemane wis dadi bagus. Aku kowe dadi Aku putri. dadi putri. Putri no sing tak seneni kan Iya. putri. Lah masa wedok blangkonan. Lho. Ya sapa no Pak kula kula. Ya Lah, gini, gini, gini. Cilita. Ngono di ngenekne. Pemane aku ki Bagus. Bagus niku mlakune ngrindik-ngrindik Dek raiku ning ndi cedek kok gak ketok to ya ampun masalah. Ini lho. Ngono lho. Wes, Kowe dadi sapa? aku Pak Agus, Pak kowe tok-tokan. Bapak. Bapak. Culuan- Ya aja bapak to, Dik. Zaman modern bapak iki lho. Apa? Paling tidak ya papi apa. Ora lah Pak Agus si Romo ae. Nah, mlakune putri mlakune piye? Mak kuwi stroke goblok. Cara Jawa kowe iki cara Jawa. Ning Iki ngono bar ngombe jamu sari rapet kerapeten lho. Weh, cah racang kuwi ora ngono kuwi Lah mlakune. piye ware angel men bocah kok Kowe calak nek asam urat ngomong-ngomong. Lah piye? Ngene lho. Eh aja sak padakne Yanto. Lah lah ngene lho iki lho. Set rene mlakune 1 2 3 4 keluget. Oh gak wijane mantan wedok iki kreminen apa piye to, Dik? Lho ora, apa wedok lak manis ya ngono. Walah, dadi piye, Dik? Ya 1 lho. Siji kluget, 1 loro, telu, papat, keluget. Ada apa sih ya? langsung muni ngono ya, Dik. Yo, kok panggil-panggil. Siji loro telu papat kluget. Ada kluget. Ada apa sih ya? Walah, catetne lho anu. Ngono tok nyatet ki opo. Ayo. Lho ndang mlaku wae. Action ki lho notong nggon. Oh, tak dongane tabrak sepur kowe ndang ra mlaku. Apa enek rel? Ya enek ning dalan iki. Mosok ning omah rele arep nerak omah. Iki pas ning dalan mari ngono Ra. dijak mlebu omah. Ngono lho ya. 1 2 3 4 luget. Ada apa sih ya? Ya. Dengkulmu iki. Delokne lho. Pitikmu lho. Emang apakah? Apakah? Bos aja wae. Apa? Pitikmu lho. Delane lho. Ya mene pitik padha tutul-tutul beras pitik nggih pitik anyar ndekem ning omah. Gacokne lho cengele. Pitik sapa sih aku kan gak duwe pitik, aku gila karo pitik, senenganku kan bebek. Ya kuwi lho bebekmu sing merongos ning omah kuwi lho. Hei, Kae lho bebek do nyosor panganan nyapa nggih bebek angkrem ning omah. bebek sapa sih? Bojomu lho goblok. Itu bebeknya aku, gantengnya aku. Ora mungkin Mbak Cala kaya ngono ki ora mungkin. Lah piye kok Langsung canda. Iya mohon maaf. Walah ngono ya balen ana. Iya. Iya ya. Kasep. Kene ngomong pitikmu langsung iya ya. Mohon Derek. maaf. Sing lanang. Langsung marani sing lanang. Kapane? Bacok cengele. Lho mati, sing lanang mati to Mase. Ya ampun, Mase. digugah, Pak. Digugah gawe apa? Gawe pacul. Loro, Dik, loro gugah gawe pacul loro. Ya dibuka nggih tangan. Mas, tolong bangun. Agek sing lanang ngadeg mak Nek ceret. wis ngadeg terus. Tungkak cengele jeriet. Precel ya ampun, precel ya loro Dik ya ampun. Goblok lah. Sakit deh precel kasihan bangun tidur masa ditungkak cengelnya. Langsung dipuk-puk pipine. Tus ping pira Dik? Ping enek lah 200 lah. Lho, abang kabeh deh precel. Ping telu. ping telu. 1 loro telu Kluget, kluget. Ora. 1 2 3. Nek wis ngono, langsung candak iki. apane Dik? Ranggute diangkat. Cret. Bar diangkat. Idoni. Aduh ya ampun Dik, masa anu aku mau mengidoni suamiku sendiri sih ya nggak mungkin dong. Wis ora enek wong wedok kaya awakmu wis ora enek rumah saku. Lah piye to Dik sing bener piye to sing bener? Goblok kiramu. Bojone dikapane lho. Dipecel rumah saku. Pecel kayak sego tumpang apangan sak desa lho.
Iki dicecet diomongi, Mas. Ya to nyambut gawe. Ya pamane kok dadi sing lanang. Heeh. Mas mbok kaya tangga-tangga kae lho ya nek wis tangi wis padha nyambut gawe ora turu ae kaya awakmu kuwi lho. Mbok yo kaya tangga-tanggane ngono nek awakmu malas aku ora seneng lho. Mbok yo mesane karo bapak. Bapak wis ngragati awake dhewe nganti kaya ngene awakmu malas jek kaya ngono. Ora seneng aku karo sliramu Mas. Mbok yo aja kaya ngono to Mas. Mas yo awake pating greges yo tetep kudu semangat to Mas. Wong awakmu wis saiki wis omah wis keluarga. Malah omong ae kowe malah. Ya terus akhirnya sing lanang munine piye iki? Sing lanang ki Mas sik pamane sik lodok lara. sakit to Mas? Sakit. Mbok disuntik, Suntik. Disuntik ki botol. Ha winginane lak wis tak gawa to ning gone suket Mas. Puskesmas. Puskesmas wong ya digawani capil. Lho, pil. Kuwi lho sing sakmene kuwi lho. Pil. Aja lali lho ngombene nek esuk loro awan loro sore loro sore lore. Esuk loro awan loro sore lonte. Jangkrik kleru terus Kakene bos. awan esuk loro sore. Gak kena. Esuk loro awan loro sore loro. Sore loro. Sararara loro. Wah, gak kena. Esuk awan loro sore loro. Mboten saged bulibuk niki. Mangke mawon Mas Manten karo Mbak Manten aku tak rono tak tuturane. Pun ngoten mawon. Aja lali obate diombe. Esuk loro awan loro. Are sore loro. Sore semampir kurel. Malah. Sore loro. Oh ya wis paham Wis roh ya. Iki panggang ya Dik ya. Panggang. Lah sing terakhir iki nek kulup. Apa Dik? Manten lanang lak kakundang dicelup. Lah dalan iki lho. Gak seneng tenan aku tak dondomi lambemu, suwe-suwe tak remet kene kapok engko. Keri goblok. Wong kok mesti ngono kuwi lho, mesti apalane iki lho, kaku dicelup. Iya Pak, kaku dicelup sing lanang. Rumangsamu ki lho, ya nek celupe pas kena, nek celupe gak kena. Golek celupan liyane lak sik akeh to. Oh, ora parek. Maksudnya iki kaku dicelupi lak manten lanang diomong ngono nesu, sing wedok kudu iso ngelus-ngelus. Paribasan manten lanang dadi geni, sing wedok kudu iso dadi banyu. Oh, anu to manten lanange bakulan korek. Lah. Maksudnya iki lak sing lanang nesu, Pak. Oh, esmosi. Es degan. Esmosi ki mau, sing wedok kudu iso ngelus-ngelus ati. Pendingin. Paribasan sing wedok kudu iso dadi AC. Apa DC? ACDC. Lho lanang wedok ora. Oh, anu berarti saling berbagi, saling mengisi, selaras, serasi dan seimbang. Nah, sing penting iki omong-omongan utawa komunikasi. Enek masalah sithik ndang dirampung. Sumawarah, rasa sumah, warasurah. Mbok paenah kowe. Enek masalah sithik yang kudu dimaisaroh. Musyawarah. Oh iya. Dados untuk ngupakat. Lah umpamane awakmu manten dituturi piye? Ora usah dituturi manten saiki pinter-pinter ae. Iso. Lah piye lho saiki anggen manten dituturi malah nuturi sing tuweke lho. Lho iki ngene lho Nduk, kowe dhewe wi lho pikiran tasah ngurusi aku ngono kok. Ya ngono kuwi enggak boleh. Ora oleh ya. Ora oleh kudune ya manut omongane wong tuwa. Wong tuwa ki Mas yo. Paribasan saiki pedet. Sapi manut pedet. Ning ya aja nemen-nemen. Nek dituturi bapak ibu ya kudune ya manut. Ya kudu manut. Wis ora enak istilah kebun nusu gudel. Lah nek kebun ngantek nusu gudel ora ngesakne susune. Lah iya sik cuwilik kok disusoni kebo. Masaku. Ngaten nggih Bu Niku lho. Nggih. Wah, aku senadyan karo guyon ning jeru kemana jenenge. Jeru napa wong cethek kok niki wau. Lah jeru aku tukang duduk sumur kok. Maksudnya iki jeru ki ilmune kameruwe iki jeru. Kameruwe. Lah. Oh iso kameruwe. Apa lho? Ora iso. Kameruwe. Apa lho? Gak kena Pak Lambi ku. Pales. Gak kena. Pun niku mau panggang sampun diaturaken, tumpang sampun ditaruh, kulup nggih sampun, sembarang sampun sing dereng mie. Lah, nek mie kuwi takon aku. Ya apa, Pak? Kowe apa roh ya? Ya apa? Ya wis. Kowe roh ora? Ya roh. Kok tegese kok dijenakno mie, kowe roh ora? Ya sebab kuwi ancene mulai biyen ki jenenge ya mie. Betul. Lho, isine iki lho apa? Isine mie, Dik. Lho, ora tegese lho Pak mie. Lah ya tegese kowe wis roh mie ora? Urung, wis roh lah kuwi. Apa mie? Ya panganan. Lah betul. Piye to iki malah Bah, sisi tak kulup ndasmu iki. Lah maksude kok apa? Maksude mie iki mimi lan mintuna. Muga-muga dadi mimi lan mintuna. Atut runtut rentengan kaken-kaken nine-nine renggang gula kumepyur kulut datan dindang sarik moh pinara sasra. Lah ya rono lho, pulute apa? Pulute nangka. Iki lho, kotos Mangsamu kok jak omong-omongan seriusa malah. Serius.